tentang cinta itu tidak terkena. Tidak ada urusan umur, ge. Bu, jenengan gak jeng rabi? Ge? Lah calon bojone pun di? Sing iki ketoke pasangannya senior iki. Senior. Weh, ora sanya kok nyekel sih wong urung rapi ya. Oh, nggih. Niki nembe ajeng rapi. Nggih, Pak. Oh, nggih. Pas diperiksa. Sampun. Oh, nggih. Harian pinang nggih niki calone masih sing ganteng niki mung pundi niki? Wonten. Wonten warung kula. Oh, teng warung. Lah kok terus diparani kali Mas? Nggih. Nggih. Terus diapeli ngoten. Nggih, Bu. Nggih. Diapeli. Lah terus Mas Erin nembunge pripun? Ya tak rabi yo ngoten. Nggih. Nembunge piye nek ajeng ngejak jenengan rabi ngomongnya piye coba? Hah? Nggih anu, ajeng dijak. Rumah tangga kali kula ngoten, Pak. Ngoten. Terus jenengan pripun? Nggih, kula. Oh, nggih. Oh, langsung ngono kuwi. Alah mbok yo isin-isin sik opo piye tok-tok ngono lho. Sampe yo langsung ngono iki, Mas. Kayak coba. Mikir-mikir kayak calone. Sampe dhisik nang sire nang endi? Teng warung. Teng warung. Warung. Sampe napa tuku gula nang ngono? Nggih, jajan teng warung. Oh, jajan. Halo. Jajan digelidik nang ngono mesti ya ta? Nggih, sering. Iya. Oh, sering. Mergo kulino. Nggih. Terus ngejake rabi piye? Nggih, langsung lo tarine. Tak jawab mama purun mboten. Oh. Pe. Pe tekane piye? Tak jawab mama gelem ora? Ngono apa piye? Piye? Nggih. Halus, Pak. Oh, halus ngono. Nggih. Umure piro jenengan? 43. 43 jenengan sakniki pinten? 4351. Memang cinta itu tidak terkena. Ndak ada urusan umur, nggih. 51. Ya. 51. Pas, pas, Pak. Pun pas nih. Nggih. Ditunggu anu tim pendamping keluarga. Oh, nggih. Wis. Sukses ya, Bu, ya. Heeh. Pun kagungan putra dereng. Pinten? Wis rasa meteng neh. Ya, sip, ya. Wis dibumpeti. Setuju. Tualeni. Wis saged siji. Oh, sakke. Disetrum entuk ning meteng rasa. Ya.